Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh kalawan Ibu Suminarsih ana ing pembelajaran basa Jawa kelas 7 semester ganjil tahun pelajaran 2021-2022. Ana ing pertemuan iki bakal ngrembug bab serat ulang reh pupuh pangkur. Ana ing pertemuan iki bahas KD3.2 yaiku menelaah teks piulang serat ulang reh pupuh pangkur. KD4.2 menanggapi isi teks piulang serat ulang reh pupuh pangkur. Dene indikator utawa tujuan pembelajarane yaiku sepisan siswa iso ngartekno tembung-tembung kang dianggep angel seana ing teks serat ulang reh pupuh pangkur. Nomor 2, iso njawab pitakonan kang ana ing isi teks piwulang serat ulang reh pupuh pangkur. Kang nomor 3, iso nuliske isi teks piwulang serat ulang reh pupuh pangkur. Saiki ayo padha disemak materine bab serat ulang reh pupuh pangkur. Serat ulang reh asale saka tembung serat kang tegese tulis, naskah utawa kitab, wulang tegese ajaran, reh tegese laku becik utawa laku utama. Serat ulang reh tegese tulisan utawa naskah kang ngandhut ajaran laku becik utawa laku utama. Serat ulang reh kaanggit dening Susuhunan Pakubuwana IV. Susuhunan Pakubuwana IV iku raja ing Surakarta Hadiningrat kaping 4, yaiku taun 1788 tumekaning 1820. Isine wulang reh bab pitutur wong urip sajroning tembang awujud pupuh. Serat ulang reh iku ana 13 pupuh, yaiku 11 tembang macapat, girisa lan duduk wuluh. Tembang macapat kang ana 11 apa wae? Ana ing SD mesti wis diulang. Tembang macapat sing cacahe 11 yaiku sepisan Injil, 2 Kinanti, 3 Sinom, 4 Asmarandana, 5 Dandang Gula, 6 Gambuh, 7 Mas Kumambang, 8 Durma, 9 Pangkur, 10 Megatruh, 11 Pocung. Serat wulang reh pupuh pangkur iku ana 17 pada utawa bait. Isine serat ulang reh pupuh pangkur ya ngenani bab tingkah laku, carane ngomong, carane lungguh, lan watake manungsa ana ing saben dinane. Dene watake tembang macapat pangkur yaiku kuat, gagah perkasa, lan tulus ing ati. Sadurunge mlebu ing tembang macapat pangkur, ayo padha dimangerteni apa ta paugeran tembang macapat iku? Paugeran tembang macapat sepisan guru lagu, nomor 2 guru wilangan, nomor 3 guru gatra. Apa ta guru lagu? Guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasane larik utawa baris. Guru wilangan cacahing wanda utawa suku kata saben sak larik utawa baris. Guru gatra yaiku cacahing larik utawa baris saben sak pada utawa bait. Saiki semaken serat ulang reh pupuh pangkur pada siji. Bu Guru arep maring tuladha kepiye carane nembang pangkur. Ayo padha disemak. Sekar pangkur
winarna lelabuhan kang kanggo alalan becek puniku prayoga kawruh hana adat watak puniku dipun kadulu miwah ingkang tata krama den kaesti siang ratri iku tulodo carane nembang maca pat pangkur. Ayo tugase mengko padha gladen nembang maca pat pangkur ana ing omahe dhewe-dhewe. Saiki ayo padha disemak maneh serat ulang repukuh pangkur padha siji mau. Ayo padha digoleki aturan tembang maca pat pangkur. Sepisan yaiku guru lagu. Guru lagu apa? Yaiku tibaning swara ing pungkasane lare utawa baris. Yaiku aksara swara di akhir baris. Dilihat. Jadi ketemu guru lagu A, I, U, A, U, A, I. Kuwi guru lagu. Saiki guru wilangan. Cacahing wanda utawa suku kata saben saklare utawa baris. Carane ngitung jumlahe suku kata saben saklare. Tuladhane sekar pangkur kang winarna. Jadi enek 8 suku kata baris sepisan. Baris kepindho lelabuhan kang kanggo wong urip. Baris keloro enek 11 suku kata. Baris ketelu alalan becek puniku ana 8 suku kata. Baris kepapat prayoga kawruh hana ana 7 suku kata. Baris salanjute yaiku adat waton puniku dipun kadulu. Oh berarti ana 12 suku kata utawa 12 wanda. Saiki baris sateruse miwah ingkang tata krama 8 suku kata. Saiki baris mburi dhewe den kaesti siang ratri 8 suku kata meneh. Dadi guru wilangan tembang maca pat pangkur yaiku 8, 11, 8, 7, 12, 8. Aturan sing nomor 3 yaiku guru gotra. Guru gotra mono cacahing lare utawa baris saben sak pada utawa bait. Diitung pira jumlah barise? Sekar pangkur 1, lelabuhan 2, ala becik 3, prayoga 4, adat waton 5,
Terus miwah ingkang tata krama 6 Den kaasi siang ratri 7. Jadi guru gotrone tembang maca patangkur iku 7. Iku aturan-aturan tembang maca patangkur kang kudu kok mangerteni. Sakwise isa carane maca tembang maca patangkur, ayo goleki tegese utawa artine. Saben tembung dhisik, mengko saben ukara, banjur saben pada. Tegese tembung ing pada siji, sepisan sekar tegese tembang, winarna tegese rupane utawa wujude, lelabuhan tegese jasa kabecikan utawa pengabdian, prayoga tegese luwih becik, kawruhana tegese ngertanana, adat tegese tata cara kang lumrah, waton tegese patokan utawa paugeran, kadulu tegese dideleng diweruh, miwah tegese lan tur meneh utawa karo, den KSI tegese maksud, karep niat kang dituju. Siang ratri tegese awan bengi, iku tegese tembung-tembung ing pada siji. Iki serat ulang respuh pangkur pada loro. Nembange utawa carane maca padha wae, saben tembang maca pangkur kaya ing pada siji mau. Dene tegese tembung-tembung padha loro, sepisan deduga tegese duga-duga utawa pangira-ira, miyang tegese menyang, watara tegese kira-kira, reringa tegese kanthi ngati-ngati, abya lali tegese aja lali, parabot tegese piranti utawa alat, satuhu tegese tenan utawa perlu, tan kena tegese ora kena, tininggala tegese ditinggal, nendra tegese turu. Iku tembung-tembung saka pada loro. Sakwise negesi tembung-tembung kasebut, isa dijupuk dodotane utawa gancarane padha siji. Sing nganggo basa Jawa, berarti artine padha siji apa to? Yaiku piwulang kang kaemot mawa tembang pangkur, prayogane kok mangerteni. Bab pengabdian marang panguripan, bab apik lan ala perlu dimangerteni uga. Perlu uga dimangerteni adat lan aturan saben dinane, aja padha nglalekake tata krama awan lan bengi. Iku gancaran padha siji. Dene gancaran padha loro yaiku aja padha nglalekake, akeh sithik padha cubiya. Amarga iki kabeh ora kena dilalekake. Mbok iku nalika isih melek, lungguhan, tangi turu, mlaku, meneng, ngomong, lan nalika turu, kabeh iku aja nganti nglalekake nalar lan pikiran. Iku gancaran ing pada loro.
Yen diterjemahake bait siji iku nganggo bahasa Indonesia yaiku nasihat ini dibalut dengan tembang pangkur. Seyogianya kau memahami hakikat pengabdian bagi kehidupan. Tentang baik dan buruk perlu kau ketahui. Pahami pula adat dan aturan serta siang malam jangan kau lupakan tata krama. Ini terjemahan bait pertama dengan bahasa Indonesia. Terjemahan bait kedua. Jangan kau lupakan pertimbangan. Boleh sedikit curiga, karena hal itu merupakan keharusan yang tidak boleh kau lupakan. Baik ketika sedang terjaga, duduk, bangun, maupun berjalan, diam, berbicara maupun tidur, jangan lupakan nalar. Itu terjemahan bait kedua. Sakwise diterangake Bu Guru carane negesi tembung, carane gawe gancaran, carane nembang maca patangkor, saiki gladen tugasmu ditulis ana ing buku tugas. Tugasnya sing sepisan, tulisen cacahing tembang maca pat. Nomor 2, tulisen mata apa wae kang kudu ditindakake manut isine serat urang pupuk pangkur. Sing nomor 3, tulisen paugeran utawa aturan tembang maca pat pangkur. Nomor 4, tulisen gancaran serat ulang reh pangkur padha 3. Sing nomor 5, tulisen mata apa wae kang kudu ditinggal manut isining serat ulang reh pupuk pangkur. Ayo padha dikerjake ana ing buku tugas. Sepisan meneh gladen ditulis ana ing buku tugas. Ditulis soale lan mangsulane. Cukup semene ana ing pasinaon KD 3.2. Menelaah serat ulang reh pupuh pangkur. Mengko ketemu maneh ana ing materi liyane. Ayo tetep padha jaga kesehatan, padha sinau ana ing omah, lan padha nggarap apa sing ditugasi dening Bapak Ibu Guru. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.